bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang Ambeien. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong ala. Nanging lah kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadang ku kaya sajak. Semu ora percaya marang suwaning pun Kakang. Yayaji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Kok Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Iya wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Nirmala Majati yen to tinimbalan pustaka Jamus Klimasada. Ngantipun Kakang geger karo Petra keneman nenggala kendang Kaprajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal Wah Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yayaji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe ora bakal dipisake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Klimasada. Koko Prabu kados pundi lampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to Yai, krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Klimasada. Werkudara. Werkudara winggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Klimasada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbaleke pustaka Jamus Klimasada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Koko Prabu
kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten Napa Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho nggih, Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi rasa digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah. Kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar, Goko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Badran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh Den Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadi ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Wancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik. Ning lha kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ical. Den niku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu isa ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisanimu botur wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak. Aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Nek ngoten kula matur nuwun. Aku tak goleki menyang ndi dununging pustaka Jamus Klimasada. Lan nisa mupaya menyang ndi dununging Petruk. Matur nuwun, matur nuwun. Kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya isa ngresiki kaliyan asma panjenengan. Aja nganti banger bajing merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula Nala Gareng kalih Bagong supados derek sampeyan. Titik tundha gagate ngarang kapat mongko Kalimantan
Lah nek nganti aku mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul, lakon iki ora bakal paripurna. Ah, Den, ampun kuwatir. Kula awat-awati saking katebian Ndara, tindakipun Ndara Kresna kali Ndara Janaka, Den.
kunang surem sorotetan badan persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban. Anggen paduka sampun semagah badhe nglulusaken menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ing mapan wonten ing awu langit titik lenggan sakmengke Bapa Penemban Dewa Kahana. Anak Prabu wonten dawuh jumbo kelawan penangis mudhuk nalika semana mutah kelawan wong tuwa. Sira kepengin dadi nalindrana ing negara Ngamarta. Muli tumuli ewuhaya ing panggalihku. Banjur aku ninggal praja ing awu langit. Prapteng tanah Jawa ngupaya kringkianing para Pandhawa nadyan sawetara wektu ora bali marang praja. Sayekti tambuh-tambuh nggonku ngupaya kringkianing para Pandhawa mekasan entuk gawe. Leripun pikantuk damel kula nyuwun buktinipun Mremban. Manata waspadakna ingkang ndak asta ning astaku iki aran pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo pustaka Jamus Kelima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa ora sumandhing pustaka Jamus Kelima Sada, bebasan mateni Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mula anak Prabu yen kepengin dadi nalindra ing negara Ngamarta, mongko wis ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Ndak ngibarate kaya dene mongkari sak siliring bawang sak uruping damar sira bakal kelakon dadi ratu ning negara Ngamarta Kaki Prabu Dewaningrat. Palugon laguning lekas Lokita linuting kidung kadung kadereng hamomong. Waduh Penemban ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan. Boten nginten babar pisan bilih paduka mbudidaya saged kelakon panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu pancen mengkono. Saya aku mingkari manut sirmu piye aku mingkari nderek. Kaselakna tuling raos daya-daya kula saged lenggah dampar keprabaning Ngamarta. Pate wonten dawuh saperangan wadyabala nderek tindak ingsun. Lelayaran prapta ning tanah Jawa. Ningkes para Pandhawa dadi ratu ning negara Ngamarta. Lajeng pangkatipun benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki Pati. Mriki ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken sinuwun. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludo kondur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak.
Ono Nalindra Muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaning Ret. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Lonjong botol aku mengirit Prawadya Bala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Wis ketemu wujuding negara Ngamarta. Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada isa direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tresmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, adalah yen ngono sing danemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarati kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pripri pang-pange. Kowe tak rangket mung kali sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ngatiku. Bapak Pramban, pangandika Paduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning merek. Naminipun Raden Janaka, kula kawon lan Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada. Ora mbok balik kanggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe.
Janapa kasinggihan Koko Prabu? Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang Idra Pustaka Jamus Kelima Sada. Sapa Yai? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok si ora mbudidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Si Adi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati ndugamana kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita Yat Mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Naraina smobang mangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilura Petruk. Wah! Wah! Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngopo to ya. Kowe nek wani ro Prabu Kuladewa mati utama to. Wala ora mati malah kesiksa. Kena nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok lek tiba samene. Iki nang dhuwur ki ya ngopo wae. Oh ya aneh men aku jan. Kayak ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye iki aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe ditutut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Salantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Oh, Pak, pinten abad boten ketemu kali kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to.
Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo Petro? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Nggih. Petro nun. Mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta kono. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ning ae pengen Malik wong bagus malah tuwek ngandhen kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Dila neh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton Lergen sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adawu iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong golek kodhoke niku Gus sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge apa senengane isih ini kok buka peksi kuwung apa dino Ndrawati ngendika menika kuwunge panjenengan sinten Prabu Kresna Barata Janaka wonten paring adawu ngerti karo aku Koko Prabu menika Nalindra kondhang kowe sapa nami kula Demang Cakrawangsa Demang Cakrawangsa inggih ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki Raden Janaka sing mripate ora bener kuwi kula mboten tepang lho karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung menika abdi panjenengan naminipun Garing ing mripate gedhe kuwi menika Bagong Duk lho sapa Bagong Bambang sapa Bambang sapa Pak Bambang tuku gedang aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinang rebutaken pustaka Jamus Klima Sada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana edian lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok kowe iki wong pinter nek pancen iso aku tulungono kula sagah nek kowe saguh nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Klima Sada mateni Dewa Kahana kowe tak wenehi bebungah kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk engko tak keke kowe ya gelem to gelem ora mesti gelem kowe wah asem ya wong karo aku kok nantang adu pinter ayo mesti konangan to sinten kok Prabu menene tak kandhani ayo to gawe iki jame wis nyesekus iki ngopo nyusu-nyusu iki sinten kok Prabu mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ngopo inggih saestu lho kandhani kok lho kok iso-isone dadi kaya ngono lah iya aku ya ora ngerti jebule kok niku
Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapain kowe iki arep ngapain? Kowe arep ngapain? Pengen dirasa sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket lah. Kowe kerebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Anak Prabu kok lenggah kene Penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beta pripun to Penemban? Nyonya tampanana ngger cabang.